Oke, brother. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ceritane bos aku wis moro ning kediamane Pak Sodik sama iki syuting tau. Lah iki yang kemarin itu suruh teman-teman itu menemukan ya, menemukan antarane Mas Biga iki karo beliaunya Pak Sodik. Nah, karena kasus enggak tahu kenapa dia punya dendam apa, aku enggak ngerti. Kok anggere-anggere anu pong padu neng kalau komentar wi lo. Jadi masalah ya apa? Jagoanku rene, jagoanku. Gak, iki mesti ngambil anu ki. Iki pitik bedo. Iki mesti ngetut anu. Iki wis tukang bedo gak tau kalah. Rodok maju, Dik. Rene. Eh si tae musuh wong ebleng e. Jago ebleng. Iki bedo ping 5. Dadi iki sesuai live debri ya. Iya, debri kan siap ditemukan. Oke. Jane masalah dhe masalah apa tapi iki sakit hati apa karo? Iku nek masalah bio sitok kuwi ngetan wis gak iso kocok. Sitok kuwi wis rojo. Urung-urung. Kuwi kok lho, lha aku mental lho, Mas. Mentalis lho. Weh. Jago dhe. Ono masalah. Ini masalah temane aku. Tepung kuwi kok wis mati dhe. Sesek manut kuwi aja protes sik. Wis to. Temane sing nentukake. Sing dadi moderator iki. Moderator wong sak durunge ora ning moderator. Wis tepung, tepung sik. Saiki masalah tepung iki dhek iku gak iso ngatasi mbak aku lho kok kon menang kon. Lho, ngene Dik. Kowe iki manut moderator pertanyaan iki manut moderator. Iki kok cocokne aku sik. Masalah tepung kudune Dik doyok iki kan satu RT kan dengan kamu RT 31. Masalah tepung kan gak sakit lo tuh ya. Apa salahnya kamu itu mengikhlaskan pada doyo? Eh, bener ngono ta? Ikhlasne ta? Kon ikhlasne ta? Iya. Lah wong wis nang perjanjian arek ngijoli lho. Nah. Wis arek ngijoli. Iki cocokan iki. Wis arek ngijoli. Nah. Kon ikhlasne nek barengnya wis ngijoli kebo sampe cekel tani. Saya ngene yo, kamu ada apa iki niat untuk mengganti apa ora pada waktu kuwi? Wingi ini tuh no, ya, asli ini. Ini. Kasih kesempatan yang tak wae perasaan no, rasine tak pek perasaan ini bangga di perasaan jangpo dam. Allah. Ya Allah. Saya buka perasaan, saya kelangin ini kue aku. Kue. Lelah yo, maksudnya gini. Mungkin, mungkin. Iki kan kur digedak cok dek. Masa tepung samunnya dijoli. Gap, kaya. Apa jenenge lulu, lulu. Tak juli dek. Lulu. Yang ngelulu rumah sabu dan aku diuluki rumah sabu sedek cangkemen. Kok ngelulu gitu? Uang saiki kebo sapi cekel tali ini gari korat kan ini. Lu kok tengok korat? Ya kan korat. Cekel korat. Cekel korat. Gak aku. Tukang lewat. Gue saksi deh. Ya aku saksi. Dijoli murah ini. Ya dijoli. Terus saya ini ya pertanyaan aku ya. Gue sanggup mengganti pora? Ya, tapi kan aku ngene to. Tepunge yo sisa tak ijoli nang karep kan gedak to pek perasaane. Soale iki enek sawerane akeh Pak di pas sisi itu. Sing disawer Pak Sote kok yo. Yo. Oh, dengan adanya bisa dijoleh nang kowe. Kowe yo oleh. Iki tak jar peleke yo ora. Enggak masalah di 30.000. Tapi wong nek omong, kita laki-laki satria. Yo, oke, laki-laki yo. Satria. Isu-isu beri sore-sore tak ijoli enek rong sasi le. Tapi dari gosok mulai bukan aku tukang nganak no duit jadi pirawi tak gaye kekian ini jadi pelang atau saya udah kayak ini ya aku posisi ku nengin aku gak mihak sudoyok gak mihak kue ya kue moderator unek doyok dek apa pangke dek mang glulu ya glulu yo tak ijoli asli nempel kesadaranmu wong tepung samune di kelas no heeh kasaryo mancing lah tenan to karepe doyo aku ki yo ora muni aku njaluk ijolone yo ora iya ta hei kudu bocil yo ora lho wong iku dene tepo sliro wong kuwi entuk saweran miliar ora we ngomong ngene kok rugi tepung saya ngene misal doyo iki uga sido ngijoli kowe apa yang terincang ning pikiranmu wis sakit karek omonge to ngomong ya ora. Nenek we omong, "Dek, aku gak iso ngijoli, aku ikhlas lillahi taala." Ora malah jerit-jerit teh. Wis to gampang. Dadi salah yo. Lugas. Yo, pertanyaan argumenmu yo, pertanyaan argumenmu. Kowe ngomong sapa aku sih? Kowe sih ya. Dewe sing ngomong. Argumene yo, argumene doyo. Lah, yo. Argumene doyo ngene. Yo yo, ngene Nur. Karta ijoli tapi tak antem no neng ngarep tapi sakit lo masuk bawa sakit talo dan di gua ginyak
Misal gini, ya wis dik, tepunge gak tak ijoli piye. Oh, modemmu nyek. Gak serius. Aja salah terus. Gak serius, lho kudune sing serius to. Serius to, ala friend. Sponsor ben. Serius. Dik, murane aku gak iso ngijoli titik. Bar perkara. Ya gowo. Ijo no. Ya wis lho. Lah dia ora model tak ijoli. Malah nyentre-nyentre. Turut lef. Turut lef nyentre-nyentre. Ati ning gruntel. Lah saiki saya kan aku tak ijolane tata katimu tak ijolane aku wis ngomong tak ijoli berarti gak saiki berarti gak sido iki gak sido lah ngomong ya wis gak tak ijoli iki gak sido berarti ora wi doktrinanmu aku asline pengen ijoli wis dadi gandul sadir lagan tuku tepung oh itu blik ora ngene Pak Di wis ngene lah wis rasa piye piye dang tahan ijolin ta wis ora usah piye piye dang percuma wingi piye wis kok pucat ya ta. Jane sapiro to aku pengen ngerti ya. Sak mangkok. Sampil disaur sak mangkar mbok gua apa to jare iki? Tepung lho. Aku dadi kumu menawi. Ini lho lot, intine lot, intine lot. Ini dadi akeh Pak. Di dadi tepung. Iki apa? Iki sing tepung to iki. Ya Allah. Ya rumahmu saja jepit to piye iki? Maksude dek iki konsistene omongane Doyo sing dituntut Sodik kuwi. Kebo sapi cekel tali. Misal Doyo pas kuwi ngomong suwengi wi gak tak ijoli Dik. Sodik ya legowo. Biasane aku ki pertama ki yang gedak. Tok sane kok tebakan kok. Lulu cok. Ya wis digedak ya mujek digedak. Lah ben ku. Lah kene pitik pedotan ning ngira ya. Perasaan bae. Kaping lho. Lebih lho Dik. Berarti salah paham Dik. Salah paham karo sapa? Wi Doyo, Doyo. Karo sapa tekan? Doyo menunggu. Ngenteni apa? Legone atimu, misal kowe tepat semono. Ya ora ngono. Piye? Jancik tiba tak gedhek tiba tak perasaane kok gak. Oh, gak perasaan ngono to. Sodik barang iki kliru, Dik. Kliru karo sapa? Yo jare karo Doyok to. Yo ora iso to, aku kok kliru. Wong aku korban kok kliru lho. Tapi korbane karo tepung lho. Tapi kuwi tuku lho. Ora ngene lho. Kok wanine ke mergetake ning aku karo koret lho, petukan koret mbur meneng ngene. Koret iki tak omongi wis alah raine biju jar. Aku ngomong raine biju. Lipat sayu perkara tepung ya kon rene. Ya Allah ya. Lho ora masalah kuwi. Iki ben gak berlarut-larut ya Yan. Jadi dari awal itu tujuan we konsekuensimu ngene lho. Tak jolo-jolono. Nek we gak iso mijoli dek gak iso mijoli. Los. Jadi karena pesawat dik enak omongan di. Jadi Pak Mewi. Wong iki awake dhewe wong lanang lho. Wong iki asline wis tak ngene, tak konten ya, tapi iki wis tak. Aku iya gak apa-apa, tapi wis di wani moro. Wani moro kowe? Mbok konten yo. Konten. Wis tak ngono tak lho, los. Tapi moro ora be? Ora. Ya iki lho yo salah kowe yo. Nyapa ora teko. Urung. Urung. Lah kok ora iki nyapa kemundurung ta iki? Urung. Mas ora enak lho. Mas ora enak sampai golekane angel. Jadi bos ini soalnya kemarin itu Sodik katanya Pak Anu Doyok ini anu ya bong kita kaya simpang-simpangan ngono perkara. Nah ternyata perkara tepung bos. Neng dandutan yang ngono singkur-singkuran ya. Singkur-singkuran. Juga itu setak madep karep. Setak bakal deburi. Sodik lho. Iki pengen ngepek perasaan. Ora iso dipek perasaan lho aku mau wedoan mek perasaan. Jalan singkur-singkuran. Ya ora iso to. Uangnya aku itu uangnya gini lho. Awak dhewe iki wong lanang. Nek omongi kudu sing tenanan. Ketika ya mana kebu sapi cekel tali deh kok kebu ya iso to kebu ganti jarian lo gak iso lah iso wong sing digari cekel kuwi saiki kowe ngomong kuwi bosok kapan sing penting tenang ding tak ijoli aku ngegono sih aku takkan bisa dikas tenang aku gak iso ngijoli gak apa-apa misal di sahur tepung kuwi sak bro seprapat seprapat jalan kaki lo mana berarti sopo sing dijalan sakit
tapi cangkul dijoli sak kilo aku yo arep dijoli tapi asine kilo seprapat dit lot sak mangkok lah sak mangkok kuwi lah seprapat yo kae terserah mbokae sak kilo terserah lah iya sak kilo kan penak to hitungan yo aku ngono sak kilo aku nganak iki ayo tuku tepung saya buka iki cepet yo tak loro Wadi buka wadi. Wadi juga wadi kita. Ayo. Kita cek. Kita cek dulu karena ini yo, sudah. Video to, tunggu tepunge. Video. Ini. Lucu iki. Dibuka. Nah, iya top. Oke, kok iso. Udah diperkara. Eh, akhir roda, Mas. Malai tim kan ya ada itu kan kan lain lah akan kok lah jajal lah berhubungan tak lupa tidak apa ini kok jangan gitu ya ini lupa adil ini tepung 1 kilo kalau nggak ternyata kutep pung lah nggak celorengan. Ya, ini apa merknya? Bisa jadi resep. Wah ceritanya aku cuma ternyata doyok itu kutep pung. Ya, tepung ya kilo itu di dana lagi. Gue bledos sampai ngono doyok. Nah, wila. Apa ini? Ya, kuwi kok. Jadi sak kilo. Tepung. Di sini sak kilo sampai. Ya, enak kuwi kok tiba diudari kok sok. Ya ora aku tetep tak juga sak mangkok. Lah sing turane go opo? Lah kowe bakul kentaki, kowe bakul kentaki to. Iya ta? Kentaki bakul kentaki. Wah, karepe Joyo kuwi. Ora nek aku ngene iki wis jelas ngulu aku. Lho. Ora oleh dik iki iki pres-presan iki mbok tuku sak iki. Lho gak oleh tuku sak iki. Ngene dik, sik ta dik. Wiwi diwehi sak kilo kok gak trimo. Bukan masalah gak trimo, memang bukan hak saya. Wes wis tak ikhlasno sak kilo. Nek ikhlas engko tetep teko dinti omongane ya ta. Aku yo jalukku yo tetep tak prapat. Iki buat berarti ngene, berarti kowe konsisten sama, dengan apa yang iya yo no. Apa yang saya keluarkan ya segitu. Oh, aku jujuran tenir lho aku. Jujur menggandakan uang dan sebagainya lho. Modele lho. Ojo ngene. Njal seprapate timbangane barang lho ora enak. Yo wis nyapot to nek wis doyok kuwi wis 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 penak. Wis ora, kuwi timbangane dadi masalah. Masalah apa? Sakel masalah doyok iki kelas. Ikhlas wis tak wehno nyapo lho timbang iki diudari lho ya to. Kok timbang udaran. Iku tuas dewa dinowo. Dibandingkan iki ku hakku tak cukup. Moderator. Lah wong wis ikhlas pas. Ngene, wis gini. Hak saya tampil tetap sak mangkok yo wis sak mangkok, sisanya kembalikan. Misalnya dikae kabeh iki. Yo mo. Mak ya wis. Tak cukup hakku. Jadi angel, ada usaha kerja. Aku tuturan tenar lah, aku tutur pegadaian. Singarani, kue renternya gak boh. Singarani kue dewi loh, jadi singarani. Aku mau, masalah aku bukan. Tapi gak ngarani. Juga, yuk terserah mengarani orang ya karamu, gak yuk karamu. Yang penting tak cukup aku, baru tak kembalikan. Terima kasih kue bisa. Buat balik ini terima kasih. Meskipun ya seperti kui. Meskipun lama, ngono loh. Oh, gak apa-apa. Udah isoni saiki loh. Yo, itikat baik kan berarti itu yo. Masalah dia wis omongannya pasti. Singkat saja, aku gak pengen bahas tepung lah. Kok tepung? Karena bahas apa? Karena bahas iring-iring kue nolat. Apa? Singkat saja bahas tepung itu kue. Lihat liane tepung apa? Bahas apa? Ya pengetahuan. Pengetahuan apa, Dang Munio? Yo, oke, ya, langsung mulai pengetahuan. Silakan. Coba pertanyakan apa? Apa pertanyaannya dan wes ngene. Wes berarti wes iki clear ya. Saiki salaman sik. Nene. Berarti masalah tepung kuwi tetep di wes clear kene masalah ya. Salaman ya. Ceprone ya, selama iki aku carry lah. Enggak masalah, aku juga nuntut teman-teman. Oke. Wong kudu sampe cekel taline ya. Apa jaran arep wedhus cekel taline. Oke, brother wes ngono wae iki mau kemarin iki suruh mempertemukan kepada Pak Sodik iki wis tak gathukno iki ternyata doyok gak duwe keok bos keok ya keok ngaku ya kalah keok ya keok kuwi keok kecepatan ngono ya oke pokoke wis ngono terus karo jarimu
nulungi asu kecepet. Iya. Wes kono, ki padha nulungi asu kecepet, pokoknya tetap support YouTuber-YouTuber kena ngerjo bos. Aja waleh-waleh delok konten-kontene sing kiku-kiku cukur uyuk pantang mundur tetep donga dinunga bos wis ngono wae pokoke warahmatullahi wabarakatuh dua terbaik untuk anda wis salam wis wis ya ngono wae pitot.